Kira mas dari wae kita akan mencari iwa. Tak kiyarne yo ora dipek lho. Awas rambutmu. Apa ini? Keren to. Delok ning tuwek to. Delok ne cah entuk e cah nggo. Delok ne cah. Kita mancing setengah menit. Setengah jam lah. Kilo. Aslinya embere dhuwur iki. 3/4 iki. Fokus. Nah. Kudu to? Ati dhewe lho. Wong wong Kuala, wong Rowo. Pinggir pantai. Kita cari tempat yang nyaman dan selamat. Alah iki apa iso to, Mbak? Mbak. Balik ae, Isa. Ada cowok pink ini. Entuk ora, Bro? Endi entuke? Ini, Bro. Endi wakmu? Yo. Dicedhek nih ben gede. Oh, gede kan. Mancing mana yang mantap. Gede. Lumayan lah. Kena nggih. Ganjel peteng. Mantep iki kaya ning nggone iki. Kita coba coy. Cari tempat yang favorit. Alah. Wan ini narik-narik tok. Hei. Dirwani mangan ke. Yuk balik yuk. Kue kapok rambut nek ya akhirnya kan nek coy kapan balik bro balik ya kape mau ngomong bapak nih harap pucuk harap mula net CV. Ikan kita mau munculin loh. Wah. Ikannya mau muncul, guys. Ember. Iwa air melangin lagi lo. Ayo gerene, tambah iki lo. Wah, bobolnya, guys. Woi, mantap, bos. Bapun. Strike. Wow. Wow. Ini bagotnya teko. kon meneng, guys. Diukur pirang kilo, pirang kilo. Iki gede wong iki. Ndak kan ucul kabeh iki. Iyalah, jukur meneh. Embere lho ah. Sar ber. Weh, babone kena. Baliklah. Wis babone, Pak. Bapake urung, bapake. Bapake kan. Awas urung. Golek wayuhan. Ngopo sih cangku iki? Ngomel lah ya. Ya iya. Masa. Ora nang iki jate papat lho. Urung ngucul kok pancing iki. Wah, kebo. Kena mati iso kebo tenan iki. Berharap lu yang dibales itu cat. Isuk enggak gelem mandi lah, poso. Yo, urung tutul. Balik
Masjidmu orang buat sapu lo. Asar asar orang nyapu. Maghrib lagi sapu. Cecilik lo. Di sapu yo. Asar? Mama. Asar ora. Edur lo tak sapu bodol tenan ngene. Wah, aduh tidak. Hasil lahir. Dan bro, woi, untuk kebel lo saember lo kurang. Fokus. 3/8 3/4 lah. Guna aku harus dicul ni. Sekedirak. Sekel ni sih. Untuk memalu. Menang. Fokus. Heh, menang toh. Lumayan kan, ugi sekilo. Enak, luru paling. Sing cuwedek iki. Kan menang toh ndase kan menang ndase. Sayang. Nah, cang ndise mini menang lho emosi. Masalah ciprane toh. Woi. Wis, ndang. Gila ya. Oke, sip. Mantap. Ora melok lah. Lah kene Pak Gitu. Gabuse mau lho. Ya kuwi. Ales jukur-jukur barang kok. Di merenungi nasib iki. Gone orang benah ngene. Yuk, anu tadi yuk. Tapi oke wae. Ngene iki rak ketar kebok ya. Oh, ngene iki. Oh, ngene iki rak ketar kebok. Kok dhuwur langsung lho. Kok dhuwur enggak ketar kebok. Apa ya? Ke samping. Ke samping kita ember tok. Jangan. Inilah bendera yang ditakuti ya. Bendera nganu, bendera. Bendera legendaris apa? Pecak laut. Pecak sawah. Bendera security. Ayo balik. Wis entuk sak ember kok. Wis entuk sak ember toh. Aku mau setengah dewi wi wis. Gah. Gowo wae lho. Lah, sampe sing mancing. Sampean sing iya. Kok iso-isone buang kene kabeh malah. Bali neneh. Ya ora digoreng lho ene. Kalau wong dalan ke toko. Sesuk isuk ning. Ngoreng lho cah wi. Sesuk isuk rene omahku adoh sih, omahku cedhek. Iya.